Wilujeng dalu Mak Cangik, Mak Limbuk, Mas Gunawan. Nggih. Ngaturaken ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kasunyatan kula lan panjenengan sedaya saged nunggoni dawuhe warga ing tlatah Gondorya Karangkepoh. Anggenipun warga Gondorya sakukuban kagungan kajat nglestarekke budaya, agendakan kebudayaan arupa wayang kulit sing digelar sedina sewengi wau nggih Mas. Lah nggih. Leres menika wayangan menika dua alternatif. Kok dua alternatif? Ajang silaturahmi kalian ajang komunikasi. Liripun antawisipun RW setunggal kalian RW 3 waradinipun dumateng RT sanesipun dalu menika saged kepanggih tangket takon tinakon kepiye majune lingkungan masing-masing. Lah nggih, alhamdulillah Mas. Nggih. Kula sowan mriki tak hitung sampun kaping Pinten? ping sepisan niki, alhamdulillah. Nggih, pun ping pisan niki. Kaya-kaya ki arep umu-umuang wis Alah. bola-bali sowan mrene. Mbok yo sambar sugih bendina ki liwat ngarep SD tanggap karo Kyai Karangkepoh. Mbok sambar sugih gek bengi iki. Aja kuwatir Pak Plondang. Nggih. Gondorya niku setiap tahun mesti wayangan. Mak jelas. Niki tahun niki teng Karangkepoh RW 3. Nggih. Tahun ngarep teng RW 1. Jelas wayangan ning Wayangan. ning kareng go dagelan apa ora? Iki pitakone nganggo dagelan apa ora? Nek jenengan kok men ketiten sesuk di apa timbali teng RW setunggal. Nggih. Sesuk wangsul mampir teng kelurahan. Sowan Pak Lurah. Pak Lurah, apike piye ngoten? Nyuwun stempel. Apik meneh ki dadine kok sing dibentuk panitia tahun ngarep di DP sik wae. Lho, sing DP Ayo plontang. Padake dagelan tipis DP karo panitia ngin diundang meneh. wangune iki sing DP iki sing ngundang kok malah sing diundang. Lah mula mengendak lali ki di DP dhisik. Oh. Awong bendina liwat kene dong tuku duren kono, ambek sambar sugih gek pisan iki sowan Gondorya e. Monggo sing kagungan wewenang apa nimbali karo mboten niku warga RW 1 sesuk. Lah mula niku ingkang baken ngaten Mas. Nggih. Mula monggo ingkang baken nglestarekaken budaya kita ingkang adiluhung tilarang para sesepuh budayane dhewe aja nganti kasilep marang budaya mancanegara. Nah, Eman-eman Mas, mula luhure budaya iso nggawa kuncaraning bangsa. Nan Mas, budaya mancanegara sing jajah alus ki mingkari awake dhewe ibarat kari nglinggihi klasa kang gumelar. nggih, nggih. Aja nganti dirusak apa meneh diregeti. Ya iso Kaya ngeten iki ya minangka kanggo nelakake rasa syukur. syukur. Ning kejaba niku Mas Blondang. Nggih. Reh dene Nuswantara niki lagi nandang Sungkawa. Nggih. Kaya sedulur-sedulur awake dhewe Aceh, Sumatera Utara, Nggih. sak kiwa tengene lagi ketaman bencana alam, banjir bandang kaya Leres. ngoten niku kahanane. Nggih. Awake dhewe melu prihatin. Nderek nyuwun mugi-mugi bencana ingkang nembe dipun sandang dening sederek-sederek kita wonten Sumatera tumuli sageta sirna, sageta pulih malih kados wingi uni ingkang sami kajumpana kapundhut kersaning Gusti dados korbaning bencana alam mugi tinampi kersaning Gusti pun papakaken wonten ing swarga mulya. Amin Mas nggih. Ming kabeh mau menungso ora iso nglangkai kodrate Kang Maha Kuwasa. Nggih, ya muga-muga lah menika malah nyempil Mas. Sethithik matur kagem warga ing tlatah Gondorya sakukuban menika waradenipun menika nembe penggalangan dana liwat LKK per kecamatan. LKK? Nggih, Lembaga Kesenian Kecamatan menika nembe penggalangan dana ngiras pantes beber budaya kangge napa nggih penggalangan dana menika kangge donasi wonten ing tlatah Sumatera. Nggih, alhamdulillah Mas. Ledo meradani piyai mriki panggung luar biasa gek lampune yo padhang
Sing mresani ya akeh. Ya ngene iki sing tak karepke, Mas. Urunan ki ya didelok. Nah, dinikmati. Dinikmati ya wong bener direwangi kaya apa urunan wayangan sesuk ya dadi jagongi ning wis tau lho Mas. Pripun? Wayangan sewengi nutuk ki lho Kang. Sing delok ki wong songo sing ngantuk 4. Songo wae kok sing ngantuk 4 ki yo. Niku kula mboten omong rekayasa, niku fakta kelakon wonten tlatah Bandungan. Kursi sing ginelar niku atusan sing delok ming wong songo mojok kabeh. Ya Allah Gusti, ya ngono. Ki lelak ning ya wong jenenge wong seni sanggep kudu tanggung jawab. Kepiye carane awak dhewe sebagai penyaji budaya semaksimal mungkin. Ya. Dasar RW 3 niku dipandegani kalian Bapak Munjamil niku tanggung jawab luar biasa. Pak Munjamil, Nggih. tepuk tangan kagem Pak Jamil. Ya. Monggo Pak. Wargane Kakung Putri semangatnya nggih luar biasa. Ning ngene Mas, biasane ya iki aku dhewe nglakoni sampean ya nglakoni. Wong nang ngarep sebagai ujung tombak mesti tombok. Nggih mboten Pak? Mesti tombok apa wae dilakoni otomatis nang materi wis ora kena ora. Sing ora kalah sregepe ya ana. Sinten? Najan sepuh-sepuh ki ning jan isih bergase ora jamak-jamak. Sinten? Mbah Warno. Oh sing piyayene nemoni mau apa? Nggih. Sing ngedom rokok mau apa? Kula tekan nggon ngeril mriku wis dicegat. Ngeril pundi? Mriku dhuwur mriku. Dicegat. Sampean aja bener wae rono. Ki belok kiri mengko mubeng metu kono kae. Kula ki wis tau mrene, Mbah. Sampean niku ora usah sibuk, mengko ndak watuk aku. Mbah Warno. Mbah Warno. Kuwi saking tanggung jawabe. Bener-bener aku ki dipercaya karo warga kepiye carane lumaku lan lumadi kanthi becik. Nah, wonan natane piyai sepuh sek kaya ngono kemungkinan adi-adine sing nang mburi iso niru watak sing kang prayoga. Ning ya ana sing uya melu wirawiri blangkonan. Lah piyayine nggih teko. Piyai mriki blangkonan nganu ngarah-arahke. Niki mangke nganu, ngono. Ya piyai kene. Nggih. Ora apa-apa wong urunan kok. Ora mang piye-piye wong tindak ngen kula sak apa? Tindak ngen kula ndhawuhi kula niku kula ya kaget. Nggih. Panjenengan iki Pak Gun. Pak Gun ya asmane. Asmane Pak Gun. Pak Gunardi. Oh Pak Gunardi nak jenengan Pak Gunawan. Pak Gunawan SSN Sarjana Seni Nasional. Ora. Sing ngarani Temanggung. Nah, ora nganggo nasional. Lah sing ngomong sampean dhewe kok dikenalke nang Temanggung. Bapake perwakilan RW 1 mau Legawa Purwaka niku nggih kula. Oh, ngaten. Nggih. Legawa Purwaka. Sing mayang awan mau Ki Danas Morondono. Danas Morondono. Oh, ora Asmaradana ning Maradana. Nggih. Oh, ya ngene Maradana ngono. Nggih, ning ingkang baken ngaten Mas. Nderek memuji lan nuwun, mugi-mugi sabibaripun warga mriki merti dusun siang ngantos dalu menika, sabibaripun warga mriki tansah tebih saking godha rencana bagya mulya kang tinampi, kaparing ana panjang yuswa, saha kaparing ana rejeki kang berkalan barokahi. Sok taun ngarep iso kedawuhan jenengan sak rombongan. Malih ya sampean titip usul nganggo klontang apa ora? Lho. Ora Mas, kula niku ya isih ameng-ameng niki. Lah kok ameng-ameng? Nek RW 1 niku mboten kula biasane. Lho, rejeki ki awake dhewe ora ngesti, sing nyipta Kang Gusti. Wis rejeki menungso ora bakal kleru nang diparani pancen jatahe awake dhewe, ya tekan nggone awake dhewe. Rejeki ki dioyak durung kinaron kecantak ning mlaku wae nyok melu. Nggih mboten, Pak? Ning senajan to ngoten Pak Blondang. Nggih. Mboten menapa-menapa, sedaya kadang dalang menika sae. Sae. Gumantung kalian selera piyambak. Bener Mas niku bener. Matur nuwun isih padha kersa nglestarekke kabudayan adiluhung. Amin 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 Mas amin. Alhamdulillah. Bengi iki warga mriki luar biasa ling rawuhe bintang tamu ran embyeh-embyeh. Nggih. Ana dangkel jati barang tekan kene. Dhisik kok dangkel jati. Ayo wong piye to piyayi kene iki golek bintang tamu sing kira-kira ki rada gagah dhuwur apa ya ora iso. Wong bintang tamu kok setunggal semeter kotor kok gawa rene iki arga apa aku. Mbak Eka niku.
Lah wong semene iki karo tak kempit ora ketok. Mbok yo paling ora iki sing jinglang-jinglang imbang karo aku ki wangun. Teji. Teji wong sak meter kotor. Mbok piyayi kene mbok aja banget-banget padake piyayi kene iki wong tipis apa piye? Tak sengeni wong kene. Lah wong bintang tamu kok semene karo kotake wis dhuwur kotake. Ning apa bae iki ya selera kok Mas. Selera anak kaya ngono aku ya ora selera wong semene gajul kuwi ya ngono. Pinyenane? Piye? Pinyenane? Pinyenane piye? Mbak Ikan niku pentas ting Temanggung. Nggih. Leren nang terminal Kuangan niku. Oh nggih Tekongang niku. Nggih. Ndodok nang terminal kono ngenteni kancane. Mergo arep munggah lewat jangan nang Lamuk Legok Tlaga Mulya. Desane sing Jaipong niku. Oh, ndodok nang terminal Madursa kuwi cangking wong. Lah ayo Muhammadku wis dikira kresek. Alah wadahe kresek cangking wis ora ketara kaya ngono kok bintang tamu piyayi kene iki piye gumun aku. Timbang selak penasaran. Diaturi jumeneng. Jane iki apa mau? Semeter kotor. Semeter kotor. Kaya tanggek kaya tunggak jati ku wis. Ora bejaju bintang tamu kok kaya ungkal. Le ngiringi nganggo iki wae ya. Pentongang we, tuk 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 tuk. Pathokane nganggo iki. Pathok yo tuk tuk tuk. Lah kuwi pentongang mesti wedok kuwi. Kok wedok? Lah kuwi iya po? Heeh. Lanang wae. Kok iso? Duduke. Oh berarti gathuk. Ayo. Ayo jajal sih. Bintang tamu nek kon ngadeg ku aku namatke kowe bunek aku. Lho, kok wong loro kok anane bintang tamu wong loro kok neng-nengan iki kepiye to? Ora takon ra patheken aku. Kok nesu Mbak Eka? Inggih, wilujeng dalu Mas Gunawan, Biyung Limbuk. Waduh, nek tak takoni aku wangsulan nih Mas Plonang. Nafsu kok. Mas Gunawan pripun kabaripun? Alhamdulillah. Sawise dangu mboten kepanggih kalih panjenengan. Nggih, wingi kula nembe sakit. Oh nggih. Sakniki sampun waras. Sehat nggih? Sehat. Sehat lan waras. Nggih, sehat nggih waras. Napa ana bedane, Mbak? Wonten bedanipun nyawang panjenengan piyayine nggih ganteng, sehat, waras niku sampun trawaca. Nggih. Bilih piyai niku merantasi ing penggawe. Nggih. Wau kula niki lak panjenengan mriki tindak mriki dipapak kalih Mbah Parso. Mbah Parno. Mbah Parno. Nggih. Olah kula mriki alhamdulillah sowan niku lak nggih mung sampun kaping pisan. Oh, kok tak kira ping 3 ngoten. Anu ya pisan niki ndereke panjenengan. Piye rada ruwet radi randat nyuwun pangapunten. Napa-napa. Awetawis nggih niku dalane kula dereng apal. Nggih. Ning nggih kula nuthuk kentongan. Nuthuk kentongan? Tetep kula takon-takon to kalih piyai cakete mriki. Nggih. Arek ning anu Gondorio ki dalane ngendi to wayangan Mas Gunawan ngoten niku. Kula langsung takok dok teng ngene piyayine niku ketoke wau nggih lanang. Rada ora patek ketok peteng ngeten kok. Nggih. Nah, piyayine wis ora genah wajahe aku ora Anu pawakane gedhe, dhuwur napa? Alah mboten mbate bejaji anu gering merkincing kaya tengkleng sapi niku kok. Wonge gering. Nggih. Tapi nggih boten patek ketok wong peteng kula niku tak tangket-tangket to tekok-tekok ting dalan ajeng ting Gondorio niku pundi to dalane? Nggih. Pundi ya. Terus piyayine niku jawab ngaten. Pripun? Ora. Weh, Lah ora sambung to? nggih. Sampeyan lek takon nang Gondorio kuwi dalane pundi? Ning Gondorio wayangan Mas Gunawan. Kula nembe ajeng sowan mriko, sowan piyai Gondorio, daleme pundi terus dalane lewatne miyose pundi. Nah, ngaten. Lewang sulan wonge? Ora. Ora patek genah niku rada piyaine gering cilik merniting kaya tengkleng wedhus. Nah niku. Niku. Oh. Nggih. Kula niku tekok-tekok tak tekoki neh. Ajeng teng Gondorio dalane medal pundi to? Dijawab neh, ora. Weh.
Bareng tak tamat-tamatke kuwi Nggih. mbake ketoke sehat meger-meger. Nggih. Ketok oleh jan gleling nika. Nggih, kementus. Nah, mbake ora waras. Gendeng. Alias gendeng. Jebul sing takon di sampean muni ora ngoten wong gendeng. Lah nggih to panjenengan lak wau mriki lak mun aman lancar. Nggih. Pak De Klontong. Kok kelontrong, pelontang. Oh alah Pak De klontang. Kula wau lak mriki tekok kalih wong to. Lah jawabane ora. Mbak iki wong gendeng. Panjenengan mau liyo riwat kene to? Ora. Ora patek genah iki tak iya iki. Coba dibaleni. Aku mau ning dalan. Heeh. Teko arep ning Gondorio. Ana Gondorio. Dalane lewat pundi? Heeh. Lah tekok dijawab ngene. Piye? Ora ngono. Heeh. Kan ora jumbuh karo Ora pertanyaan. ora petuk. Heeh. Heeh. Mbak kuwi wong gendeng. Heeh, Jur. Panjenengan roh apa ora? Ora. Lah ya wis anu wis Pripun? wis tekan kene. Sing gendeng mau. Ora. Aku ning dalan ngono lho, arep ning Gondorio. Genahno sik kok ngomong ki mu genahno. Aku arep ning Gondorio. Ana Gondorio. Entuk piyai ning pinggir dalan tak tekoki. Wong lanang kuwi. Dalane nang Gondorio wayangan Mas Gunawan niku pundi ta? Heeh. Lah kok dijawab ngene, ora. Heeh, jebul. Mbake kuwi wong gendeng. Tak tekoki apa wae jawabane ora. Kuwi mbake wong ora waras. Oh. Panjenengan roh apa ora? Ora. Kok ngeyel aku ki ra weruh. Wis Gendenge, Pak. kurang mari kok mbok gorene. Aku lho ora ngundang niku kok. Ora ngejak. Ning dalan kono lho Pak De, awakmu roh apa ora? Ora, kadang ngeyel. Mari kok iso Nemen berarti ngajak nemen. rene. Piye ta? Nemen menyang. Jenengan ki hati-hati lho. Iki piye to iki? Kok iso mangan wulontah lho kok. Apa? Mangan wulontah. Ora iki kepiye to ngger takon wong ora kok wong gendeng ki piye to? Nyapa ta Pak De? Lah kowe sampean takon Heeh. karo wong lanang. Wong lanang. Sing ditakoni wangsulane ora. Heeh. Lah sampean lak takon karo aku. Aku lak muni ya ora. Lah iya. Ning dalanmu lho, tak Heeh. kok yo opo wae jawabane ora bae wong ora waras. Ora waras. Jenengan roh apa ora Pak De? Ora kan. Ora weruh. Ora mari-mari kok. Panjan obate keri saja. Berarti kari. Mas, lah sampean weruh apa ora mau? Aku? Heeh. Weruh. Omong-omongan barang aku mau weruh. Ket maesuk kok linggo kok dhuwur kono kok. Berarti nak karo wong edan ngomong iso petuk berarti kaya nemen ledan. Kae. Iya. Mas Gun kuwi ngerti psikologis carane menyikapi wong lho. Nambani malah iso. Lah kok contone? Heh? Nambani wong edan kok iso? Lah digawa rene iki ben duwe hiburan ben mari edane ngono lho. Oh, kowe ngenekke kowe edan ngono apa kowe? Oh, kayak mudeng wae nek. Ah, kok iso nesu lho Pak De, Pak De. Kok malah Arek didok. gorono malah rono. Kok malah didok. Seneng nak unek wong tuwa edan puas kowe. Ora, aja lha sing ngelokke wong edan ki sapa? Lah kon pitakon nggon kata-kata ora kok garis bawahi kok edan kuwi lho. Aku iki gur takon karo awakmu kok entre. Iya. Aku gur takon wae. Iya, iya. Iya. Anggon ngarep semaur nggon ora kok wong edan ki lho. Lho, sing ngomong wong edan sapa? Sing kok takoni kuwi lho. Awakmu edan apa ora? Ora. Ah iya. Umpamane Pancen kok. Tetep konangan suwe-suwe mbok Indo kaya apa tetep konangan nek wonge kuwi. Nggih, matur nuwun warga Gondorio, dalu menika ngrawuhke wong edan. Matur nuwun. saiki mula nek karo Apa? wong wedok mbok karo sapa wae iki mbok ya sing ngajeni. Lah nek kowe kon ngajeni pira? Wong gek semono ki regane arep pira? Ngajeni pira? Lho, kowe karo wong wedok kuwi kudune saling menghormati. Tak hormati kaya gendera wae. Paling ora kowe duwe ibu, mbiyen panjenengan lahir saka ibu, kudu hormat karo ibu. Ibu, kowe kudu wedi karo wong wedok. Iya, aku wedi mbek ibu. Alah, iya aku wedi mbek ibu sing cendi. Paling ora karo wong wedok ki iso nglungguhke, iso ngangkat wong wedok. Pengen tak bopong apa piye? Kok kon ngangkat ki? Paling ora. Ora. Panjenengan kuwi iso ngregani lho, ngregani lho. Kowe tak regani pira? Wong semeter kowe reget. Paling ora ngene lho, Pak De. Ngapa? Kudu disegani, disegani. Segane apa kowe wis madang? Anu dilawuhi sambel korek tak pupukne lambemu. Oh, nek wong edan meneh. Kudu nesu omongan karo wong tuwek siji iki.
Tuwek-tuwek gudulmu kono. Lah iya kudu nek karo wong wedok, kuwi wong wedok ngajeni iki panjenengane sing lenggah ana ngajeng iki piyai putri kena kanggo contoh ya ibu, ya karire ya hebat dadi pemimpin ana ing Gondorio kene. Ning isih tegak wong lanang, Kak. Ora iso, emansip ora iso. Wong lanang. Wong wedok, emansipasi wong wedok ki wis nyata. Dalan-dalan ngendi wae jenenge mesti Raden Ajeng Kartini. Iya. Cut Nyakdin. Iya. Dewi Sartika, wong wedok wis maju, kok iso arek-arek wani karo wong wedok. Kowe ras mangeyel karo wong lanang. Dalan kabeh jeneng wong wedok. Contone. Apa? Contone Iso kowe wong lanang apa duwe dalan jenenge Raden Ajeng Kartini, Dewi Sartika. Duwe wong lanang. Aku duwe dalanku wong lanang. Apa? Tol. Tol ki ora lanang kok Jur. Dalan tol kok dalan wong lanang maksudmu apa? Ayo kok dalane wong lanang. Anak wong wedok sing jenenge ayo. Duh, aku duwe wong wedok. Apa? Til Janah. Ora iso ora ono. Dalan kebenaran. Apa kuwi? Til Janah. Tiljana. Iya, itu dalan menuju kebenaran itu surga. Sampean le ngaji karo kiai ndi? Hei, Itu artinya til janah itu jalan kebenaran. Itu dalane wong wedok. Angger sapa bekti karo ibu bakal mlebu ning nggon dalan kebenaran. Ngono lho. lah dalanmu elek. Bener piye? Nek dedege semono ki terus dalane iki sepiye? Ah, ya kuwi aku ya ora mula ras mangeyel isih mempeng wong lanang kowe mempeng kaya ngopo kowe iso dadan ayu kaya ngono sing mekeki dhuwit sapa? Yo, golek dhewe wong wedok saiki wis iso kerja, golek dhewe. Ora dadi wong tawon tok wong wedok. Nyatane ibuku pesinden, iki cah cilik wis dadi sinden. Ah, iki to ayu-ayu nak bengi do wedhakan ngawan ki lho eli kae. Ora iso. Eli. Apa padane bojone Mas Gunawan yo bojo dalang yo ayu cantik. Nak bengi. Lho, nak bengi piye? Nak ayu-ayu ki kanggo wong-wong nang omahe daster bola kowe dienggo. Kuwi bojone sapa? Gunawan. Dalange. Lancang suwe-suwe. Tenan kuwi. Ora dasar iki ora bolong. Pripun? Taline kutang ki ganti rafia. Ora, iki bojomu ya padha wae. Bojone sapa mbak aku ora di bojo? Ora ndek bojo Mbak Eka. Ya jol kowe. Oh alah, kowe iki gak ndek bojo to? Kowe nek ngono Joko second kowe. Nek Joko second. Lah wis Joko bekas. Wah aku nek asing neke kula ki duda. Joko second. Ora semengkiang aku nek muni Joko second ora aku gek nafsu. Ora. Ayo kowe arep ketap-ketip ngopo kowe ora meteng-teng ndak kaya ceret. Oh, ceret ngino temen. Arek nafsu ki nafsu saka ngendi? Lho. Tak delok ya wis pawakane koyo tengkleng wedhus. Ngono lho. Berarti kowe wis tau mangan. Mangan tengkleng wedhus. Wis. Ya wis tau. Berarti ya kaya aku. Ya ra. Ya nek tengkleng wedhus ngene iki paling ana pahit-pahite wong wedhus wis poel kuwi. Kula lampun sanjang ngarep to Pak golek bintang tamu sing rada dhuwur apa ora iso kene iki. Lah sik arek balik meneh. Serik aku. Lha. Rupane Kowe iki seneng kene iki lho. wis tuwek mripate ora patek cetha. Alah ngonekke matamu kowe kok. Kupinge ora patek krungu. Lho, ning nyatan lho aku wong tuwa sing gleleng kok, Mas. Apa? Tuwa, elek, budhek, ngeyel. Iki terus petinganmu lho apa? Ora ono. Mbok koyok Mas Gunawan. Piye paling jajal? ora- Dadi contoh, Contoh. putrane ayu-ayu dadi sinden dadi penari kabeh kena kanggo contoh. Ah, iya. Aku iki gumun iki cerita real lho Mas Gunawan. Bapak. Pripun? Kula teko dok wonten transit niku real saestu. Riyen. Kula teko dok lungguh wonten kursi ya ta. Iki tak kira enek nomor ki apa ning kertas ki tulisane nomor. Tak kira ki bakul pulsa apa-apa. Pak De aku tuku pulsane. Masya Allah. Lah tibae Iki sing ramal sapa kaya ngene iki? Iki penggaweane sapa? Lah kok anake teko? Nggonku. anake sapa? Anake iki. Ramal apa? Ramal Ramal apa? kae anakku gawane nuwun sewu ora teges pamer ora ya, Nok. Ya nyok gawe kaya iki kanopi tetemek ngeramal semeter pira regane pira mbutuhke pirang lonjor. Ngawur wong pirang lonjor 097. 022. 032. 032 ya apa? Kak 032 ki ula. Nah. Berarti 0 cedha. 047. Gansi. Lho, apal. 056.
Sing blekecot. Lho apal to? Iki nek ora ulangane wong tuwa gak mungkin. Ora, ning iki yo anu lho 11 12 Pak Lurah. Pripun? Sampean apal. Apal. Sing nakoni kok yo roh nek nomor-nomor kuwi iki sandi. Lho, berarti iki yo genah. Lho, ngeten kula niku takon ajeng tuku pulsa. Nggih. Lah kok niki sing ramal sapa iki? Berarti iki yo ngerti iki. Ajeng nesuni kok lah kok anake mara nggonku. Iki ora ulang-ulanganmu. Ora, kuwi sing bener mau totalan taso. Ana sing sepiro kandele, panjang lebare sepiro kan wis dicatet semono kae. Oh nak sing semene kandele regane semene. Oh, iya. Anakku nyok gawe kaya iki mbut gawene ana desa. Walah iya anakmu tukang ukur. Kok Ngukur tukang ukur. Akon ngukur kowe apa? Ora usah sok ben ngukur kowe ukuranmu pira to 1,5 meter cukup. Ya iki leceh iki Pak, leceh iki. Gaweke napa? Gawe ke anu to kain baju to. Kok 1,5 meter? Ya ketoke geseh lambene karo atine ning ngucap beda. Bajune warnane napa? Putih ta? Katoke? Katoke ya putih. Terus topine? Topine ya putih. Sambuke? Putih. Putih. Spesial tengah kuwi engko pira persegi apa gawe lonjong? Karepmu. Nesu meneh. Wong jenenge wong anak ki hormat karo bapak kok malah nesu piye to digeke klambi lho. Wong klambi kok sarwa putih kuwi nyati kaya aku ngarep mati. Kok jenenge werna panjenengan tak ireng dikek putih lho ben tok mencoro kaya kontras. Lho kontras ngono lho kaya telek cecek paling ora tadi. Kok telek cecek gundulmu kono. Telek cecak. Lho ning aku disandangno putih ora bakal celak mending kabeh mau ibarat wong urip nang alam donya iki antri Mas. Antri apa? Mati. Tak kira antri solar. Oh, solar paling rada angel. Mula seringa berkomunikasi karo masalah kematian. Mati ana pirang huruf? Mati ki enek papat hurufe. Per huruf tak werdekne. M. M. Manusia semua akan mengalami. A. Akan tetapi tidak tahu saatnya. B. Bembung. Orang nganggo B. Apa to, Bar? Wah, aku ya bosok. Mati kok nganggo B. Wah, aku pengen bosok. Apa to? T. Tidak harus yang muda dulu, tidak harus yang tua dulu. Ibarat nyawa ki kaya woh klapa. Niki lho sing puas niki. Keri dhewe I. Ini rahasia ilahi. Mula wong mati ora ana sing ngerteni kejaba sing nyipta jagat sewayah-wayah. Wangun tur luwes. Tepuk tangan kagem Pak De Plontang luar biasa. Wah, iki lho Pak De Plontang iki nek wis ninggal weling kuwi ora kena diselaki. Ora kena sepelek. Ora kena sepalek. Peling gundulmu kono. Peling iki kaya arep ana wejangan wae. Lah iki werlingan panjenengan kok nek pamane jenengan kondur kan ditinggalke ana kene. Ya weling Kang Prayoga mligine kagem warga mriki nglestari budaya Jawa. Amin. Lho kaya MATE nek hurufe, artine Gondoryo tak arteke. Iya kan kowe gentenan kowe. Persuku kata. Nah, Gondo persuku kata. Gondoryo. 4 suku kata ta? Gon. Iki sapa ora kok nggon. Gon tulisane kayak iki gon. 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 Heeh. Go wae no gondo no. Ya go. Gondo ki ambu. Nah, mereka plontang gondo mayit. Wah, paling ora Iya. jumenengmu iso moncer ngono Pak De. Wah, sopo to kae pelawake jan bagus. Oh, alah plontang to. Oh, wajahe kaya pentulan ngono. Pak, mriku enten tebelan boto mboten, Pak? Suwe-suwe kok ngenyek karo wong tuwa. Engko darahe naik lho tekan. Gondoryo. Go. Ya ta? Heeh. Go kuwi gotong royong wujud saka persatuane keluarga ageng Gondoryo. Mula terwujud acara dalu menika bersih desa nggelaringgit purwa dalangipun Ki Gunawan. Yalah apike pinter tenan kowe. Luar biasa. Ndo. Sip. Apik ya apik nek glunganku glundung temu cah cilik-cilik wae. Beneran kaya telepon. Ndo. Ndonga bareng-bareng. Iya. Murih lancaring adicara Heeh. lan sinengkerna saka Durga Rencana. Pinter. Mbu. Mbu yo dinget. Wow. Gondoryo nganggo mbu. Padha ta? Oh iya, keling aku ki jambu. Ri. Rina kelawan wengi
keluarga ageng Gondoryo tansah memuji ora ana liya ya kuwi ana ing zat kang ilahi Gusti. Ora zat kok zat ku vitamin po. Loh, aku orang modern dadi zat. Anake Zainal. Dalogo. Dan iki. Ya iki. Ya iki dadi ya ta? Heeh, ya iki. Ya, apa ya? Ya karepmu. Ya wis. Yatranipun kathah. Amin. Berkah. Amin. Saya melimpah. Tansaya berkah. Tansah pinaringan ingkang kathah. Sehat berkah melimpah. Amin amin ya robbal ngalamin. Ayo kuwi wawangune wong diundang. Dongane ngono jajan ra diundang. Luweh ngono kuwi kok. Lho, itu ungkapan syukur Bener, no. aku iso sowan ana ing Gondoryo. Ngandhake warga mriki tansah persatuan dan kesatuan sebagai barometer lain daerah, lain tempat kanggo majune desa Gondoryo. Alhamdulillah. Dene kok ya pinter. Yo. Loro tenan ngomong iki dijengenekke brengos kowe. Nggih niki wonten WA ingkang mlebet. Wonten wae. Saking Pak Edi Nggih, Pak Edi. Sumono. Edi Gudel. Wah, Edi Gudel. Ranto, Edi Gudel ki swargi. Nyuwun lagu Podang Kuning Mas Dalang Gunawan pas limbukan kagem sedaya warga RW 3 Karangkepoh. Nggih. Sumrambah warga Kelurahan Gondoryo. Sugeng wungon kalian nguri-uri budaya Jawi ingkang adiluhung saking Mbah Erdi RT 3 Karangkepoh matur nuwun. Ugi wonten pamundutan saking kadang-kadang ingkang mirsani lewat streaming. Nggih. Kadang-kadang gedawung nika ngersakaken langgam Sriuning dipun bawani ngaten. Monggo dipun pinangkani. Nggih riyen Mas, menika ugi wonten awala. Oh nggih. Tak wacane. Ya diwaca sih buka jerone kuwi lho. Musik meneng cah cilik ora ngerti apa-apa. Diwarai kuwi. Wis meneng. Enek layange ning jero. Ora ono. Wis meneng wae. Wis ora mang melu-melu. Aku meneng. Meneng kuwi rasa gembremeng. Lali janjine kagem wong bagus. Ya. Wong bagus. Iya ta? Sapa kira-kira wong bagus? Ahmad Suplontang. Disingkat Asu. Asu Suplontang. Lah, tiwas pun kejeglongang dhewe. Ning aku Ah iya pancen ana singkatane nek ya disingkat. ning ora apa-apa no. Asu ki iso diwaca ping 3. Apa kuwi? Asu sing sepisan Piyai Semin iki kersa doyan lan gelem air susu umum. Kok iso Asu sing pisan. Asu sing ping pindho mutlak warga mriki manembah marang Kang Nyipta jagat. Agama selalu diutamakan. Oh iya, Ya. selalu diutamakan. Terus sing Sing- nomor 3. Muga-muga rumah ketika Pandam Seta kagem warga mriki aku selalu untukmu. Anu Mbak Eka. Dalam Pancen nggih. niki kanca-kanca niki namine grup Pandam Seta. Oh Pandam Seta. Ah kanca-kanca niki pandame Pak Plunrang. Setane nggih. Setane nyucup gundulmu. Iki ngono Pak Guyupan Pandam Seta Seta. nggih Mas Gunawan. Nggih, nggih. Pandame sinten? Kanca-kanca Pradonga Waranggono. Penabun. Saking Pesinden Pengrawit Nggih. pandamipun. Nggih. Lajeng setane Pak Plunrang. Matur nuwun, Dik. Setan kue iblis ya. Iki ana pamundutan sik. Weh, ana bebungah no. apa bebungahe? Wah, ngijolke no ngebang iki. Lah kok iso ngijolke ngopo? Lah urut nomere wis 5.000-an kok. Ya iki lah nomere seri ora nomor bajul kuwi engko. Pak Kapolsek. Endi? Pak Kapolsek wis lenggah santai, aku wis team. Tim. Team. Tim. Tulisane apa? TEAM. Team. Oh iya, lah nek mau ning dalan aku yo roh Piye? enek makanan gorengan mau. Piye sing goreng pikir dalem kamu? Saka ayam kentuki mau. Kentaki, ora kentuki goblok. Terusane piye? Kentuku. Wah, jeblonge wong tuwa iki. Karepe dhewe. Bocah jujur kok Mbak Eka iki. Lah, iki lali janjine. Nggih. Sing disuwun, Dik,
Nawung. Niki Mbak Eka riyen ngersane minangkani podang kuning niki wau. Oh nggih, mawi bawa nggih. Nggih. Nggih wong sah. Atuh-atuh diarep-arep saka jenengan daleme Jumbleng Sragen. jumbleng. Jumbleng lho sak kaya WC. Jumbleng niku bentuke kaya napa, Mbak? Ayo kita iki sing ngerti. Panjenengan pengen ngertos bentuke jumbleng kados napa? Nggih. Kok piye? Oh, Mak noleh aku ngono. Lho ngarep omongan karo panjenengan kok noleh sapa? Ayo lho muni Mas Gunawan ki pengen ngerti bentuke jumblenge kaya ngapa. Jumbleng iki kaya apa? Iki sesuk anakku tiru tetepan. Aja tiru ya wong, kok nak padake jumbleng Pak. Ketoke karakter iki meh-meh mirip nek karo Mbak Ika. Heeh. Ya, nyuwun tintingane gender. Ya ditinting gendar apa tinting kendang? Ya iso wae wong palaran kok. Di dinding popmi aja kok rikoso meneh. Loh, nuwun sewu niki wonten surprise to? Mbah Parno kagem napa niku? Oh, surprise. Pripun Pak panitia nika? Kok wonten tumpuan napa kangge plontang napa pripun? Iki ge yoga-yoga. Wah, yoga ora butuh wong ngono. Oh ya dalange wae. Dalange wis kakean. Oh, sing ngusungi Mbah Warno. Oh nggih. Badhe anu diaturke sik. Nggih, yo. Saking Mbah Edi. Napa menika? Podang kuning, Mbak. Oh, podang Nggih, kuning. nyuwun dipun bawani. Oh nggih. Bahanipun pocong pareng. Derek monggo. Gayane taren kaya iso. Loh, iki alumni Institut Seni Indonesia. Aku iki ngisormu lho Pak Dep. Lho, Ya nek wis lulus to. Heeh. Aku iki saiki iki SSN kok Mas Gunawan iki sarjana seni SSN. Heeh. Jenengan riyen tak eskar to. Sarjana karaoke zaman panjenengan kan kuwi Sarjana karaoke. Iki sesuai ya hafal iki cah iki. Ya hafal iki. penggawean ngono lho. Aku lek ngejak kowe. Aku ora budal. Ah budal mungkin. Oh, kathek mbok sang ora jari anten malah koyo kintel ngono kok. Kae Sela. Ya, iki podang kuning ya. Iya, mosok arep bal-balan. Wis ning kono Oh ae. iya, wong ki ya pedang kuning dibawani ndak kira tahlil. Iya. Dadine saiki dimirengake karo piyai kene. Ngasih ana bocah sing nangis kepengin suaramu. Mergo wis ngenteni. Wis ngenteni suaramu. Aja ngasih meleset saka tintingan. Piyai kene iki tresno banget karo kowe, ya. Matur nuwun ya Pak. Matur nuwun, heeh. Aja ngasih meleset. Tanganmu lak go Pak, yek. Oh alah nek upas tok Mas aku. Kok upas nganti kaya ula. Iki langes bane. Sabtu loreku nggih menika percontohan luwak ingkang nembe anyang-anyangan. Sopo? Nek wong nembang kok terus latar belakange kaya ngono kuwi. Acting. Oh acting. Ku mosok kok luwak anyang-anyang berarti kowe wis tau nginceng. Ana luwak anyang-anyang kok inceng kowe. Ora ya wis meruh budale kaya ngene iki malah apik kowe karo luwake. Heeh. Ya matur nuwun. Apik kaya luwak daripada kaya wong. Bener. Kowe koyo Milih kaya luwak apa kaya wong? sakarepmu. Gandaria satu loreku aduh hengru beto mugi-mugi adohken saking rubeda durga mendak kala sirna. Raine. Sing ingkang nembe nandang gerah enggal-enggal kondur ingkang nembe nggarbeni dikebuk wetenge nggih Bu ping 3. Dung dung dung. Sebabe Engko nek tom-tomen roh rupamu. njur anake kaya aku. Aja nyok sok undon. Lah piye? Kok iso kaya aku? Apa ling gawe karo aku? Lho nek mbayangke terus Apa bayangke wah anakku iso kaya Pak Presiden ngono dadi presiden ngono. nek gandeng roe bengi iki kahanane roh wajahmu kaya ngono kuwi. Mosok aku kaya heeh. Luwak to. Ya matur nuwun, Luwak.
Gusti ingkang ngayomi. Suarane ora ngira cah kaya kintel. Sip. Ora di gulu ning apik, ana sing gulu tok rasa nyuwara ya ana. Lah apa? Gendul. Gendul kok. Lah kaya ana gulune nek rasa nyuwara. Iki ora di gulu kok kintel. Lah kowe iki lambemu ya gur ngisor tokno. Lah iki komplit ngisor dhuwur iki lho. Lah iki ora patek, lah kan dadi make up karakter to. Iya, Lah dadi koyo lambene ngisor tok. Ki apik meneh dhuwure kaya lambe sumur kuwi. Genglep gundulmu ya. Sesuai nyangklak. Gondoriyo mugi manggih bagya mulya. Amin. Amin ya Rabbal. Bawa mawa pitutur ya DEK Mas. Mawa panas. Kok nek mawane barang. Bawa. Bawa iki nggawa mawa panas bakul sate piye? Ayo kono biukno gundulmu kono. Oh, Nesu, tidak boleh berkata kasar. Iya, ora apa. Mulutmu adalah Harimaumu. Ayo, harimau. nah ini tak cetek sisan ya. Gelungan kok sangklir. Gelungan nek sing sangklir Lah barang. iki merot. Ayo, nyanyi. Ya. Lah iya, ayo. Esuk awan to. Iya. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Mobang-mobang midarang konku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Iman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepang. Gegancangan tak rindik saka katongan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih encokan. Yelek tak suwun bocah ngece. Podang kuning nggawe pikirku kopi. Slereti tak sawang tambah manise. Bunga yen lakon nyanding sliratmu. Merakal atiku kagiwangian. Yen siputang andudut ati kemeranan. Neraman atiku sangsaya dadran. Sun seranani sun Yo. pikapulut sawang mencok ning
Waduh, jan luar biasa. Matur nuwun. Pak Plondang. Podang kuning sampun. Dalam bos. Kula ki gumun. Pripun? Dadi bintang tamu dalu niki kok kagungan apa asma aneh kabeh. Kok Sing sampeyan ya Pak Sugito Plontang. ning mau sing nyebut Pak Panitia ora Plontang lho. Apa? Pak Plontong ngono mau lho. Pak panitia ki urung. Iya, wong ngasih do digeguyu karo Wah, Pak panjenengan ki kok menika Pak Soa jenenge? Plontong. Lah niki asline niku asline Plonteng ya. Kok Plonteng? Plontang. Ning Pak Panitia mau le maca mau Plontong. Oh, Plontong. Wah tenan ngasih Mas Gun. Kalau badhe lah, celuk Pak Plontong ngono kok. Lah ya wong asma apik-apik, asmane bodong barang kok iso diceluk Plontong ya badhe ya. Bodong-bodong udelmu kono. Ora sing Plontang ki apane? Alah wong kuwi ming jeneng panggung kowe kok Mas. Bareng niku nek Mbak Eka kok Eka uget-uget ki sing uget-uget ki endi? Anakku iki sing kewan utawa menungso sing ora bakal mati ya iki. Lho kok iso? Ha wong jeneng mati ya ini cepet ijo uget-uget. Ya toh? Mati yo kae tetep. Matione je uget-uget wong uget-uget. Betul. Waduh betul gayane. Mula kowe iki aja nesu. Sing nesu sapa? Mula aja nesu. Nek nesu ora iso dhuwur kowe ndek angko ya. Heeh. Iso. Lah kok iso? Diolor. Diolor pedhot. Kok iso petot? Ah urung ngasih wong kuwi kecendhang pancenan kok. Diolor iso. Pedhot. Kok dikem isu-isu. Wus padake karet wae. Nah Eka, Dik. Iya. Iki mau ana pamundhutan sing dikersake karo Mas apa mau? Mas Bagus. Nggih. Heeh iki. Lali janjine wae. Heeh, lali janjine sing disuwun Dik Nawung. Nawung ya. Ayo, Bung. Nggih. Ngadeg Wah, kuwi jan wis. ngaturke pundutan lali janjine. Mangga. Bocah do kono ngomah wae kok ya rene do momong ki ya ngopo? Iki Mbok nang omah adine ki dimong apa? bengi iki Pak Panitia iki wis diadani acara bersih desa. Wis ora usah ngundang sinden saka ado-ado. Cukup saka TK Al Amanah bengi iki dikumpulke ning kene. Dadi ngono lho. Ayo, ya kok ngerti TK Al Amanah piye? Ya iki sakmene iki lak ya barakan kabeh. Anak kowe TK kowe ki SD mula sesuk ki lek turu sekolah. Oh, padha dene Mbak Yune karo adine ra ono kaceke. Awake dhewe rene rak ngetutke Mbah Kakung ya, Nduk. Mbah Kakung ki nek lunga ndi-ndi sok nguyuh sak nggon-nggon, Nduk. Kuwi lho. Oh, lah sapi iki. Iki nek kira Pak Gito Plontang. Nggih. Plontang. Mbak Eka Uget-uget. Lah nek iki Nawung entung. kapok ana entung kok semene. Entung cilik. Entung cilik kok lho sing lirik nambah aku. Kuwi iki Timbangane Peyang Gunawan Purwoceng. Wis Purwaka. Purwoceng. Sing omong anakmu. kok saged to, Nduk? Purwoceng niku pripun maksude? Kan sok ngece kula ta. Pripun? Tak ngece genti. Lah ling ngece sampean piye? Bapak ling ngece sampean piye, Dik? Sok dimuni slamet. Awong panjen Nawung Tias Darmastuti jenenge. Nawung kuwi nata Meranata, Tias kuwi rasa gitu.
Darma kuwi lagu sing apik, Astuti kuwi keslametan. Oh ya ngene, Mat. Sapa sing bisa nata kanthi ati sing resik, lagu sing becik mesti manggih keslametan. Berarti Nawung Tasdama Astuti kuwi alias Slamet. Ngono lho, Mat. Rungokno, ora kedap-kedip. Ora to cah wedok kok ayu-ayu meni-meni kok slamet. Ayo aku ya gumun. Ning santai wae, Mat. Dadine. Kuwi apa niki ya edan. Oh cah cantik-cantik kok Sampe slamet. ngene kok slamete wangune bocah iki ireng nyrengingis. Wong gek Dik Nawung meni-meni kok ngene kok lho kebangetan. Ya met ya. Bojomu ora masalah, bojone Pak De Pluntange jenenge Pademo malah. Pademo. Takoni. Aku takoni Dik Nawung. Bisa nakoni. Dik Nawung. Nggih, Dalam. Iya, sekarang sudah kelas berapa? Kelas 1 SD. Kelas 1 SD. Takoni Mbak Eka kelas berapa? Mbak Eka kelas berapa? Kelasaran. Wis ora usah digatekke, biarkanlah anjing menggonggong, kita tetap berlalu. Ngatek gundulmu. Paribasa. Selamat santai ya, Mat. Ya. Selamat ora nesu. Oke lho Iya nang. totang. Piye? Ora kajen. Piye Dik? Iya to pelantang. Oh, cah cilik iso ngenokke kotang, ayo. Wow, kowe iso basa plontang ya, Nyok. Basa. Cah cilik roh wajah sing ngono kuwi. Oh, wajah ngerti lho cah cilik. Wajahe Pak De Plontang piye, Dik? Elek. Cah cilik iki jujur arek piye-piye iki ora kena dihapusi. Lah nek Dek Eka cantik mboten? Iki Cantik. lho, iki nek cah iki cah iki. Cah iki gundulmu kono. Nek karo Pak De Plontang yo jangan elek. Pak De Plontang itu mirip bintang film loh. Lah, yang di RCTI ada yang sinetron namanya Mas Al, tahu kan? Al-Fatihah ngono. Ora iki almarhum kan tadi. Wah, gene kuwi. Iya. Aku leluhur ngono apa? Didang rene iki leluhur. Senengane marah. Kamu nanti sini ya, nanti nyatek loh. Ini. Tapi udah nggak ngejar kok sekarang. Ora. Kok udah enggak ngejar. Padake. Udah dirantai. Dek Nawung tadi ada permintaan lagu apa? Lali janji. Lah niki ngeten Mas. Kula tak nyuwun dibalah kali Mas Gunawan. Pripun? Saupami bilih warga mriki ugi ngeparengaken Dek Nawung sing nyanyi lali janjine, Dek Eka kersane ngendang pripun, Pak? Amargi nika ugi kondange sing ledek talenta apa Mas? Multi Talenta. Talenta. Anu ya, kene wedang panas ya. Hah? Karo jenang, godhog nendok ya. Piye? Ngomong kok wong tuwa Europelo kuwi iki. Kowe- Ngomong sing genah. Sinten sing talenta? Multi Placenta. kok plasenta? Ah, padha dene. Talenta. Talenta. Nah, ngono lho. Kepareng ngendang nggih. Karepe piye aku kon piye? Kowe kon ngendang, Dek Nawung sing nyanyi lali janjine. Nah ngene Pak Pronda. Dalem. Ben Nawung kadek bawa. Nggih. Kendange ben kadek ditatake mriku. Lah Ben ya ketingal. ngono kersane. Lah kowe iki lakonmu dadi apa, Ron? Aku nang kene dadi rol. Kowe dadi rol. Rol kabel. Rol apa kabel montek. Iso. Rumangsane lho, wah nata kendang. Ayo, Wah. anu Pak Dalang ora ndawuhi aku. Alah kok Pak Dalang kok wani perintah aku piye? Lho, lha iki dadi apa? Lah aku nang kene rol wong kene iki manut aku kok. Pak Dalang ki sopir lho. Sopir Pemimpin ndi lho. ngono. Josen. ngiwo, yes ngiwo, marep rono. Lah ngaten. Lah ngoten ngiwo. Nah. Lah ngoten. Lah, tenaten terus dibungkus didol. Wah, aku sing rugi no. Oh, lah seledek nang nyambi copet. Coba Nawung sing bawa men kadek ditatake Tatake iki kendane. barang. Ya. Nyuwun ditinting Mas Bondan pangkur Lagune pang. suro greget. Angel Dik. Oke, iki Bocah. pangkur sura greget. Suro greget. Lagi sura menggolo. Suro gento kowe. Sura. Suro gendeng. Nah, Suro Isih gendeng. wangsulan. Wis melu-melu ngroyok. Pak Dik. Cilikane ki ya. Ora gendeng Pak Dik, kluntang ki Napa? petuk. Bedok. Matur nuwun. Petuk nggih. Iki Dek, anu bawa sura greget aku ngendang. Iya. Nggih. Ya.
catake sikik. Aku dadi apa ledek apa? Ledek munyuk. Saeka. Oh, aku ledeke kowe. Saeka. Munyuke. Dadek dalem. Ngampil mik. Oh, ngampil mik mau ijol mik. Oh ya ini. Oh, cah cilik iki ngerti mik. Ngerti jujur. Ngerti Ora kok mik. kowe sak candake gelem. Apa sing wae kudu dihargai. Iya, bocah ngerti milih. Ngono. Toto. Aku mikir sing ora menek Iso ada kabar. menang apa ora? Iso menang apa ora kowe? Ora iso. Menang apa ora? Ora iso. Iso menang apa ora? Iso. Ayo menang kabeh. Masa aku omong dhewe. Kok jengkel namung ora. Ya. Nenene. Darmaning laku utama. Tepuk tangan kagem Dek Nawung. Selamat. Lho ngene lho Pak Dip. Kanggo contoh. Iya, ning aku ki jan salut. Ora mrucut saking simbah kakung Mbah Putri pancen pakar budaya ing tlatah Temanggung panjenengane Suwargi Kakung. Tumurun ingkang putra Bajang. Nomor kalih ingkang nomor 3 sanika sampun nyepeng sopir, garwa ya sarjana seni putrane seni. Oh iya. Beda karo anakku. Awak anakmu kan kelas Kenang ramal wae ngono kok. sing wedok kan kelas 3. Ah, SMP kae kan kelas 3 ki wis sukses menteng sik. ngawur rek. Berhasil. Saiki wis nglairke malan. Ah, ora ono ndase. Wong anak kok dididik kok. Lanjut. Mengko ben disetel dhewe, mengko ben disetel dhewe. Le nyetel kendang mengko. Nah, ana wong nembak kok tak-tok. Kaya arep ngobake blandar. Mlathuki kayu. Kaya kekne Gredan. begelen. Kridaning basa Jawi. Masih persiapan iki munggah tanjakan ketekan iki. Ketang ki ngendi, Mas? Mriko Oh, nggih nggih nggih. Susastra pitutar luhur. awas iki siap-siap meneh munggah tanjakan gombel saiki. Pakarti mring budaya. Nah, iki munggah sengkan pete. Sarananing dharma laku. Kang tumrap ing tata cara. Budaya Jawi Sing ngendang Luar maat. biasa, tepuk tangan kagem Dek Nawung. Dari basic suara sudah bagus, ambitus nada sudah peleng dengan gamelan. Laras. Lah mula ora Iki engko nek saya meningkat tembang maca tembang terus sindenan merantasi, wah mbokne pedhot. Awang saiki asline wis ngakoni kalah kok. Lomba maca pate mbokne kalah wingi kok. Wingi nderek lomba apa wong? Mbuh. Hadeging pura Pakualaman Oh, nggih laras nggih Nang nggih. Yojo. Nggih nggih. tenging Yogyakarta. Entuk juara ora? Entuk Juara piro? 1 Wah, luar Tingkat. biasa. tingkat nasional. Alhamdulillah. Aku duwe putu kaya ngene lho. Tak dolke wedhus. Lho saiki Nggo apa? Tenan tak gawe piala. Buh, Tak piala kok dadak ngedol wedhus. Lah nek ra gawe dhewe ya ora iso ki, Bos.
Dolke wedhus tukoke piala. Sayange putuku Lah malah. saiki nek ro bocah cilik pinter kaya ngene dagelan kondang, plontang, sesepuh, pepunden kok ora gelem nyangoni iki apa ora isin. Ora putune lho, ro cah cilik lho kok ora nyangoni pake bebungah. Nyangoni piye mrene aku gek golek kok. Ora ngeres kene iki apa kene iki yo gek golek. Raden wis tak beresi mau. Beresi apa digawa karo anakku. Salahe ngejak anake. Oh anake jan iblis kae kok. Rene anggere setor karo Kak Ude. Ngintil 600. Kendange mapan dijajal. Nyuwun dipun kendangi Mbak Eka. Matur Matur kadhe Mbak Eka. Monggo dikendangi Mbak Eka. Oh nggih adikku. Ben disetel sik karo Mbak Eka kendangi. Kendange diseteli, ayo jajal. Tangan kaya jahi ngono kok. Mbah Plontang apa? Mbah Plontang apa? Aku ngopo ngono? Ya aku biasa. Sing nyangoni iki. Sing nyangoni kowe sapa? Ya wis Mbah Plontang dadi sing nyangoni aku. Sing nyangoni kowe iki ya bapakmu. Lah aku nyangoni kowe iki ngopo? Aku wis nyanyi-nyanyi lho, pengen kok ora nyangoni. Ah kapok kowe. Bocah kok Ora pedes iki. isin dingonoke cah cilik iki. Ora. Biasa. Aku dunake putuku bak aku ngampel medhit ra nyangoni. Heeh, aku ya ngono kok. Tak pentung gomik lho engko aku. Warep petuk gomik. Saya emosi Ora bocah. apa-apa, Nduk, ora apa-apa. Iki apa-apa duwe ning omah kendaraan matumpuk-tumpuk anake akeh, duwe kabeh sing ora duwe gur isin iki, Nduk. Oh, apa meneh isin duwe kok aku penyakit kowe ora duwe kok. Sing teko penyakit. Penyakit pelit. Ki Mbak Eka iki kok anu kendangi niku iso omong dhewe. Ngosik Mas, sesuk kula nggih ndongake jenengan sak rombongan. Ngapa? Nak jeng ngejak kula. Nggih. Nanten Dik Nawung kula ora usah dijak. Lho sebabe Ndak dinekke wong kawak pelit. Penyakit pelit. Pancen heeh. Ya kok tak sangoni to wong nek ora ngonekke penyakit pelit. Pada kedagelan tipis. nek ora penyakit pelit yo penyakit apa wong liyane? Penyakit Medhit nganjani. Kendangi kon jajal Dik. Sing matur sampean. Ayo jajal Dik Mbak Eka ngono. Oh dijajal Dik Nawung boleh. Ora sing jajal iki sampean goblok. Ki ana tutupe digencengake nek ora kenceng koyo mbunake blandar ngono mau lho. Ngene iki lho. Lho ngono tutuki dengkulmu. Oh iya. Kendangi kok dengkule. Ha dijajal sing jajal tak Wis tungtung. ben iki omong karepe dhewe. Piye dijajal piye kendange? Ayo awalane ya dites dhisik tungtunge sepira. Dites kendange dites. Apa duwe mripat? Ya ditutuk ngen muni. Oh ditutuk kendang ki ya dikeplak kok ditutuk. Ngeplak gundulmu. Ah coba kendangi dites plontang. Oh plontang. Nek iso pinter deh. Apa kuwi? Plontang apa? Plontang gendeng. Hei, Muni iki cah cilik pendengarane sik jelas. peka. Tur apa anane? Berarti tetik titen karo irama kendang. Sing iki ya Nduk ya coba bedaan ya. Heeh. Plontang pelit. Wis. Iya pisan kas ya. Heeh, jajal pisan kas. Ah apa? Ngentut. Plontang ngentut. Pak Plontang tuku wedhus. Iya. Muni Mak Mbek. Mbek. Oh, kok sing mek muni Mbak kok Mbak Eka? Nek yo iki kendang kok iso muni mbek gak Iso tau iki. tumon. Sing muni mbek kono. Lah iya. Sing muni mbek kono to? Iya. Berarti aku wedhus lanang, kowe wedhus wedok. Ora kacek. Maka lali Iya. janjine. Ya nak Dik Nawung ora dimajen. Kene kanggo Mbah Pelit nggih. Ah, garape arep piye iki garape? Ah, Ayo. Dik Nawung kene kowe aja ning kono. Aku ngendi? Background-e ora apik ning shootingan. Njur kudune Geser. Wah, ning shootingan Dik Nawang wis cantik-cantik. Aku rono apa rene? Ya pindah sing ngendi terserah. Kono ae lho latar TK wae lho. Aja ning kono ah. Background-e elek ning shootingan ngono lho. Ngendi apik ngendi aku? Terserahmu, penting geser. Wis tak teturon kowe aku. Nek ora nang ril kono dhuwur. Aja turun wong nyambut gawe kok turun, paling ora joget. Lah joget ngendi? Aja ning kono. Mau wae. Sadak
Wis diarahke cah cilik ngeyel. Oh alah. Sewengi karo cah cilik ora kajen awakku. Enggak, lali Yo. janjine yo. Carap cara seragen. Meneng kabeh iki piye iki? Apik. Buka adik nawung ya. Ah nggih, nabung sik. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamanku nganti sersene ana kene aku nunggu kowe cilik iso senggah kono ya apa? Malah manut jegok iki piye to?
dikon hae kok. Lanjut Dik Namu. Nggih. Waduh iki kaya encon banget iki. Nggih niki nek kula jak teng Solo, mengke kula jak teng soto gading. Wah. Hebat nih. Nggih napa niku? Nggih, soto gading niku sitiran terus kendang niku. Oh, Jak- monggo nambung Iki niku. mawon sing teng soto. Sakniki mawon sing teng soto. Nang kono ki ora kok jajan soto ki ora. Jak barang nang ora ngamen. Cah cilik ngene. Kan apik. Ya mangun iki sing penari latare kae vokale Mbak Eka, instrumene iringane. Wah, Nah, ngono lah. Sing niki napa? Dados napa niki? niku penari latar. Oh, niki penari latar. Dadi manggone teng latar. Nggih. Oh, tapi teng latar panggonanmu. Karo sangu besek. Ya, Pak. Janjane kowe ning endi? Elakanmu sajak nyutriani. Ya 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 ya. Hatiku susana. Kowe kencan karo wanita liya. Luar biasa. Wis. Kolaborasi. Wis pas Mbak Yune mbek Adine wis sak setel. Heeh. Piye? Jebles. Jebles. Iramane kowe iso ngomong adik, adik iso ngetutke karo iramamu. Ngono ya. Jos tenan wis to wis. Kowe mau manut irama apa maksudku ora padha karo kendang? Wong aku wis ngerti gone dhisik. Santai. Iki Pak De Plontang ki apa-apa mesti manut irama kok, Nduk. Iya. Apa meneh kok kendang? Iki biasane enek muni diesel wae didilat kok, Nduk. Apa dijogeti. Ah, matur nuwun ora apa-apa pancen aku kaya kenal pot. Semengene aku wis janji nok. Ye. Dikaya ngopo ngaku wis tau kulino ora ketong pira-pira ya tetep tak sangon. Lah, ngono wong tuwa kok ora prasaja. Ora perwira. Tenan lho. Iya ngosik geger wae. Ora oleh men nek 2000 ora oleh. Nah, wis Lah wong putu kowe ora kanggo angger ulungi di 3000, males Mbah. Lah ngopo uang murahan ngono kok. Oh nyangoni ya paling ora iki 3000 ya ora. Ora 2000 kok 3000. Lah wis muda. Akeh tenan. Lho Aja padake. pelit. Aja pelit satu meneh. Satu meneh gudulmu. Wong gek dicikoke siji, aja pelit satu meneh. Oh, lah jare aku ku ndek penyakit pelit. Paring Pak De Plontang. njaluk sijine aku. Nggih, matur nuwun. Ya, satu saiki meneh to. saiki ngene. Aku ora mau jaluk Musik to, Dik. Saiki Mbah Plontang wong sing pelit wae nyangoni, sing ora pelit kok ora nyangoni apa ora isin. Sinten? Sopo? Wih, Mbak Eka. Pak De Plontang lak wis pelit. Wis sing nyangoni, sing ora pelit kok ora nyangoni. Lho aku Ijah pelit saiki Pak De Plontang. Adik saya pelit. Kan ijah satu meneh. Apane? Uangi. Gawa Mbak Eka. Takono takon Mbak Eka. cah Apa cilik lah. nggih? Tadi rak lihat sendiri toh, Pak De Plontang bawa uang banyak ta. Nggih. Aku enggak bawa. Uang kuwi uang tenang. Uangnya dibawa sendiri. Aku ya perwira. Mosok aku roh cah cilik ora nyangoni. Iya. Remeh. Remeh men. Isin. Ngono lho. Heeh. Iya, padake apa? Wah, remeh ya toh. Wong Eka kok ora Bintang tamu. Bintang tamu. kondang. Dereke Pak Gunawan lho ya. Ora nyangoni karo putrane iki wagu. Bintang tamu ados-ados kon jumbleng. Wis kon jumbleng kok. Lah iya. Kowe iki duwe apa ora? Tenang. Bintang tamu ora duwe. Saka Malu jumbleng dong, malu mendale dong. mentas. Ah, mentas. Kluprut. Kubrut toh. Kowe iki ana apa ora e? Bentar Wis. Ora wis lek golek. Mas Gunawan nyileh 100 ini. Lho. Kula ki ora nggawa duit cash. Ora. Ledek pancen ketokne dermis ya iki kok. Ladek kowe kuwi ketheke kok iso. Ayo ora mun ngarep muni ketok mboyong ngosik kok gayane le ugek le goleki. Anane ming 3000 turah nang kamar mandi mau kok. Wah, glok-glok iki wah. Susuk 80. Kon njaluk susuk. Matur nuwun. Iya, bocah
Gak susu. Mboten. Ya wis nang rene. Mboten enten susuke. Kapok wis muni yo. Rata bak awakmu bengi iki sinden bakul pecel kok nganggo susuk barang. Sinden mau mendre. Bang plecet to iya anakku kok ora terima mendre kok. Ora duwe dunekke pelit, dunekke wong tuwa dit. Kayak yo meng nuwun. Iki jeneng apresiasi lho cah cilik iki wis basane apik matur nuwun kuwi. Iya, heeh. Tata kramane wis becik. Iya. Arep piye? Kaya putuku anggar tak paringi matur nuwun bakapake Dik tabung kangge tumbas tas tawi buku. Nek nabung arep nggo tuku apa, Bung? Estung, emprit. Tumbas. Heeh. Cincin. Ketumbas Cincin sumur apa? Ya cincin perhiasan. Nah, kok putumu apa tuku buku? Oh. Buku Yasin kayak mbae karo. Oke nyasin kempane. Kok piye? Bener Kan kuwi. buku kelas piro? Putumu iki kelas piro? Oh sik nek tak rungok-rungokke kowe iki tak pacul gundulmu no piye? Bojomu lak wis ra ono to? Heeh. Dinggo mbae kuwi lho, Mbah Wedok. Kowe nek arek kesusu nusu lho, wong kok nesu wae rumah aku. Syukur. Syukur aku ora kemerungsung nak kok salip-salipen ngono. Emah, Ngayel wae. Wis ayo sing pelit iki. Anu Dik napa? sing pelit lungguh. Kok sing pelit lungguh iki aku wae. Matur nuwun nggih Mbah Pluntang kalih Mbak Eka. Iya, sami-sami Dik. Tambah. Mugi tambah rezekinipun. Amin ya Dik. Tambah sehat. Amin. Bocah tata kramane sapike kaya ngono. Iya. Kuwi kari ulang-ulangane. Panjang umur. Amin. Kari ulang-ulangane. Mbah Pluntang tambah istri. Heeh. Tambah istri, Aja. siji wae wis mati kok tambah. Wow. Siji wae. Kan urip meneh to. Oh duduk kijing kono. Kon dadi kon bebojoan karo Sukma. Nek sukmane kaya kowe aku ya namatke wae bunek. Yo, Sukmane bojomu. Bojomu ni lho. Oh bojoku ki lemu gedhe dhuwur. Sikile papat, ya ta? Kok sikile papat? Sapi ngono. Kok bojo lemu dhuwur putih. Sikile papat. Mekal gundulmu. Nggih, ngaturke pamundutan salajengipun wonten Mbak Dewi. Nggih menika dipedhok nggih nderek ngregengaken kersa Nggih, aniku garwa. garwa. Garwane wong liya. Garwane kaku nggih. Lah iya wah saya ayu. Aku seneng bojone wong kacau. Mbak Dewi LPGS. LPGS niku napa? Laras Pandowo Pinggir Santri. Ya ngene iki Mas Gun matur nuwun. Pripun? Ya ngene iki paling ora iki ya sing wong iki ya seterek ngene iki tamatke iki wareg. Iya. Ha namatke kok kuwi iki arep tamatke kelangan kiblat. Panjenengan arek nyawang Mbak Dewi cara mono. Heeh. Arek sesandingan karo Mbak Dewi. Heeh. Ya coba to Mbak Dewi nglegani atine wong. Dicandra candranen ora. Ajan. Ana ing taman kan indah. Heeh. Taman Kaputren. Heeh. Sang Dewi katon lumaku sajroning taman. Heeh. Lenggah wonten ing kursi. Iya. Katon kerambatan tekek. Ngono. Gak penak apa meneh dicondro. Ora penak kok tekeke kuwi lho, Kak. Wong ketoke daeng kaya widodari kok kerambatan tekek ngono kuwi lho. Lah ning taman iki Werna-werna. Kewan werna-werna. Kuwi gek tekek, sadur liyane. Mbak Sang Dewi lampah nyorepep kadya Raja Sadina Putri Sedalu. Iya. Kang Sang Dewi kadya Sri Kandi. Kang kakung kadya Srigala. Serigala. Gak puwe Ora penak, Kak. Ora serigalane iki ora penak. Piye nang nggo taman yo. Nggo taman kan werna-werna, mau serigala. Harus pisan kas. Nek nganten ki mesra. Mesra digandeng to, Mbak. Gandeng runtung-runtung tansah runtungan. Atut runtut tansah patut kadya ingkang putri Mimi. Coba epilepsi lho. Amin. Kuwi ngomong apa? Amin. Kowe coba piye mau gerakanmu piye? Sik dituntun. Ngene. Gandeng runtung tansah reruntungan atut
Kadya patut Sang Dewi kadya mimi lan mie goreng. Salah temen lho. Kowe latihan stroke apa piye? Aku ora latihan pancen aku ora ngomong. Aku penyakit ora duwe mau kok. Kok ora duwe apa maksudnya? Ora duwe aku penyakit ora duwe penyakit stroke ora duwe. Ya kok polahmu koyo ngono. Ayo acting. Acting. Ana gandeng kowe ya tetep tak larak ngono wae kok. Gandeng iki aku acting yo mesra kok. Upamane kowe karo Mbak Dewi, aduh Mbak Dewi. Piye? Sajak tindak Nggih. badhe wonten pundi? Gua badang. Kok gua badang. Panjenengan ki sia-sia karo wong tuwa kok aja kaya ngono. Pamane kula mangane tangleti panjenengan. Mbak Eka badhe tindak pundi? Nggih, menika badhe ngedusi wedhus. Ngono lho. Sing serasi to pasangan Ini gentenan kowe takonono tak gadangi. Ya. Heeh. Wah, Pakde plontang sing takon. Pakde Plontang. Lah menika badhe ngedus awake dhewe mesti. Delok diter. Ajeng awin ke kebo. Ora nek kebo kok ayune kaya ngene. Kula nggih. Ora to, Sia-sia. aku karo Dek sapa mau? Dek Dewi ya. Wis aku serigala, aku meneng. Sing pindhonemu kaya apa mau? Apa? Sing pindhonemu mie goreng, sing pertamamu kaya apa mau? Serigala apa sik Kaya wis kaya anu. tekek. Lah jengkel to. Kenean minar buak batang. Kowe padake aku mau apa? Pedus. Pedus. Ya ngono kuwi ya namatke lek ya blongo. Oi, Nggih, mangga lagunipun napa? lagune apa nak? Niki ana pamundutan Sri Uning mau nggih. Apa arep sing gumyak ndawa nderek Manut adi wedok manut. Apa sing lagu kreasi, rekreasi. Kekinian. Lagu sing klasik. Duet sama Mbak Wrenges. Oh, nggih. Oh, karo adi wedok. Oke. Gila, nok. Ye. Iki adi wedok iki sing barep puteran Pak Gun. Rara. Nomor kalih, nomor 3. Oh, gitu. Ibu kae Mbah Putri. Mbah Putri. Heeh. Aku ki anak barep. Bu arep semono ngentekke kempongan. Iya anak mbarep aku lek gawe yo karo kowe. Niki nomor 1, nomor 2, nomor 3, ibunya, bapaknya. Nggih. Lah ingone kok ora disebut nyapa. Angel le nyebut. Kok ingone ora disebut nyapa. Aku ora sempat disebut wis ngintil terus kok. Wis jinak aku kok. Ngambil sedalu Dek Wrenges. Nggih sugeng dalu Mbah Plontang. Sehat ya, Dik. Ah, pucet ora weh. Pinter le sekolah. Kemaki. Bekti kali bapak ibu. Dikaya ngopo ngira pantes ngedeni ilmu ki ora gampang. Nggih. Sukses itu tidak semudah itu, perlu proses ya. Lha Pak Dik menang kok ora njaluk sangu ya. Heeh. Pakde. Pak. Tapi sik Pakde delon Dek Wrenges nyeluk kowe apa? Mbah. Kakong. Ora apa-apa. Ilang pamormu iso Lah sing mbah. gedhe nggih tetep njaluk sangu to. Aku tak jaluki panitia, santai wae. Lho, lah jare mau sangu akeh niku lajeng damel napa? Iki dit panjer kok. Lho, lah pripun to? Oh, piye iki wis Kowe tak- arep nganu Nes, ana Pripun? kanggone. Arep nggo manjeri RW 1. Sing sesuk tau manjeri ngarep to. ngundang aku mau tak panjer isik. Nyogok berarti nggih. Iso. Ngurung Ya, lagune apa, Nak? Puspitanala. Pospitonolo. Kembang ati. Puspitanala niku Puspito ki artine kembang, nolo ki ati, kembang ati rasa Kembangi katresnan. ati. Ya. Rasa katresnan. Betul, dadine iso njumbuhke karo lagu iki mau no. Nak kae Puspa. kok iso Kae sing Puspa? Puspa bangah. Puspa bangahe artine apa? Kembang bangah sing mongoh-mongoh ambune langu. Oh, alambune langu. Lho nggih menika puspita batang dadi bunga bangkai. Ya, Bunga bangkai itu bunga sing apik. Dadi nyaplok woh-wohan nyaplok. nyaplok gundulmu. Menambah energi dadi awakmu ora bakal tuwa. Amin, nek ora tuwane ayo. Ora bakal mati kowe esuk nglungsungi kowe. Ula. Suwe-suwe tak turuti cah ki lancang tenan iki. Ya nak lagune nak. Ya. Mbak Dewi ajeng kalih ngendang. Boten. Boten.